Oke, sekarang waktunya Yaneng Tawang ono lintang. Mau diganti ngono Yaneng Tawang ono gading ngono ora to? Ora. Baru ya Mas itu. Malian. Lagunya? Wah, baru. Ayo, ini aku sudah buka lirik. Ya. Jika di langit ada bintang. Ya ono nganune lho, ono apa jenenge? Terjemahane. Versi Indo. Heeh. Dados apane? Nggih, Nggih, monggo sing sinten Rin? langsung to niki? Langsung. Nggih. Ora nggo suwe kok. Dari Mas Gading dulu. Piye to? Nggih. Oh, mali. Wis ayo mbok kuwi. Sapa jenengane kuwi? Bintang tamu Mbak Lintang kuwi dijak omongan gong. Ha iya no ya. Namanya bintang tamu kuwi. Mesti bintangnya tamu. Mbak Lintang? Nggih. Wah, isih. Kok tumben durung bubuk. Ayo, halo sayang. Halo juga. Kok Mbak Lintang ya, Mbak Lintang? Heeh ya lali karangan yo. Biasane ki amen iki wis antuk-antuk turu kae wis ngantuk. Enggak, aku tadi udah tidur. Wah, aku yang belum tidur ini. Kira tak Nina Bobo. Yo, si Nina Bobo. Kemarin aku di Nina Bobo Mas Gading. Oh iya. Heeh. Ora ngerti to nek aku ngenina Bobo. Mulane. Pripun, Mbak? Kabare? Iya, Mas Gading sehat, belum ngantuk, masih fresh. Jenengan gimana? Tasih fresh to niki. Wah, ejan tenan. Semangat pokok lek. Nggih. Tungguin Mas Gading sampai bar pun semangat. Wah, semangat nggih. Nggih, pancen aku to. Aku sesuk ki sekolah. Oh, sekolah. Sekolah. Aku barang ya kuliah sesuk ki. Sesuk ki pelajaran praktek ki ora oleh bolos. Lah. Sesuk ki. Berarti sering bolosan ya, Mas ya? Bolosan wes. Aku meneng wae soalnya bener. Ora apa-apa lah. Nggih, Pak, niki ajeng nembang niki. Kutut manggung sudah ready atau belum, Mbak? Aduh. Sing gawe munggur kiwa panggung. Iku do sing dolop-dolope do berkumpul ning kono kabeh apa ya? Kutut manggung nggih. Nggih. Niki enten anune kok gampang. Iya, Mas Gading. Enten iki lho, iki ana sawerane mau iso ana tak gawa kabeh iki. Dari siapa tadi Mas Gading? Dari mana ke mana? Tenanan loh, Mas. Iya, ini saya juga tenanan nih. Oh, ini malah masih buka liriknya Lintang Asmoro. Sebentar, ini HP-nya ngelek-ngelek. Nanti to mau. Nah, ini saking Mas Pen-pen Diwangun Banyumas. Oh, nggih. Nggih. Dari Banyumas nggih. Nggih, niki request Kutut Manggung. Nggih. Niki langsung kula nganu mawon. Langsung sah ben adil apa jenenge? Niki. Oh, Niki, nggih. Terima kasih Mas Gading. Iya, matur sembah nuwun. Kok matur sembah nuwun. Wong durung sida kok matur sembah nuwun ki piye to? Kowe iki ngopo, Gong? Domonge aku ki. Piye to jane? Bengi iki lagi ngebleng aku ki. Aku ki kowe iki tok iki ketularan, Gong. Heeh. Aku saben dina awur karo kuwi sing sirahe slewah terus dadi melu slewah aku. Enggak apa-apa. Tobat tenan. Grogi ya, Mas ya. Tremor grogi. Ora aku kok grogi. Ora guyu kowe. Nggih niki kutut manggung ya. Nggih, Kutut Manggung no. Lenggah mawon niki napa? Wah, lagi lenggah to Kutut Manggung alusan kok. Lenggah mawon. Ayo iki kapan mulai, Mbak? Saniki, Mas. Oh, sakniki to, kula kinten benjang. Yo, monggo.
ampun Nyapa gumujeng. tujuan iki? Ampun gumujeng. Kudu guyu aku Mas Malian. Wah lah iki karang guyonku ki eye contact tok we guyon wisan. Menggur tak matke wis guyon kuwi wisan termasuk iki. Oh kae to. Dilajengaken, Mbak. Manggung nyoba manas Wah niki lho terus Jawa nggih. Berarti Ngiyup berkah. ya Bapak Ibu nggih. Nggih, terkabul artine ngaten menika niku. Niki. Tapi pembawa berkah loh. Nggih, berkah terkabul niki. Nyapa tuh ke Mas maksudnya nggih Mas? Mas, apa? Ini loh Pak sapa jenenge iki? Mas Hadi to, Pak? Heeh. Biasa nek yang meniki iki pas aktif-aktive iki. Yang meniki aktif-aktive iki lagi guminjal iki. Mumpung urung turu biasane pamitan nonton wayang. Anggere gawe story kok ngene iki kok pamitan nonton wayang. Walah. Ke fotone foto wong turu kae lho. Ayo ki pokoke kon manggung kabeh ki kan Mbak-mbak sendane manggung kabeh. Nggih. Dari mana Mas? Ha saking niku Mbak Agnes niku. Baru ketekung. Ha nggih, saking guru ketekung. Ben ora merem-merem wae ngono. Wah aku ngerti kok. Orang. Oh. Ngerti berarti wong ketemu aku melek kok. Apa? Batine. Rasa. Kat mau kok sing dibahas meng rasan-rasan ku. Ayo. Gung. Geser. Wo lah wis to. Yo gesere ora apa-apa yo. Oh hop nek iso jae bar dipakani nek iki. Sing iki bar dipakani tur intonasine luwih jelas timbangane sing sedurunge kita sing sedurunge iki gur diombeni tok. Sing sijine dipakani jangkrik ngono kae. Sip tenan. Aku kira ngerti bab manuk-manuk ngono ku ya saune-une iku kok. Aku muni jangkrik kok kutut kok jangkrik. Doyan aku guwek tak pakani jangkrik kok. Kene iki ya duwe guwek ya padake, apik ya guwek kuwi. Apik guweke. Apik. Delok. Aja no. Cilik. Oh isih cilik. Heeh. Urung metu nganune.
Ya wis. Ulu. Wis metu tipis. Tipis, ulune wis tipis. Heeh. Wis oke apa urung? Sithik ya nek tipis Ya ki ya. tipis ki sithik. Heeh. Nggih. Warnane rada-rada klawu-klawu ngono kae. Klawu. Heeh. Apa kae? Pul Pak Wasit ki ya iso ndagel ya apik. Lah niku malah lucu ya. Lucu banget malahan jane iki. Tenan meneng-meneng ki seru banget malah. Malah menjurus. Nggih. Mister Bean. Puntadewa iku. Yo anu jajare. Oh piye? Apik to sih. Sing iki kakean baku. Iki saben dina iki dipakani karo campuri baku mboko sithik kae lho. Dadi iso kaya ngene iki. Heeh. Gesere ragong. Ha iya no kudu no. Jajare. Gesere iki apa to jane iki? Aku ya bingung lho ngomong gesere iki. Ya wis pokoke geser ngono lah. Ayo, sapa to Mbak Ayu? Wah, sing iki wis ngancing nek iki. Wis ra iso iki sok dibeleh wae iki sesuk. Ah ora metu kunge kok. Lah ya piye arepku piye ono sing gergeran ngono. Lah ya kowe iki tok-toke nyawang kutut karo do guyon. Agiher lho wis gegrek ngono lho. Lagi her ya monggo. Agiher lho wis kemekelen lho piye. Burung kunge kan apa jajan? Heeh. Ya dicoba kunge sing muni ora. Nek mung tekan her ki ora. Lha nah ta? Heeh. Cuma aku apa to sing diguyu ki ya. Apa? Dikapakke kok nganti kaya ngono kuwi lho. Heeh. Yo. Tenan to. Bulan wae ki truk truk. Heeh. Ya aja dibelah ya. Ditongseng ngono lak daginge sithik-sithik campuri kobe sing akeh. Karo lemah sithik. Ya ora enak ya. Ora apa-apa aku kae. Gule apa tongseng sapi. Goleke kobe stok. Karo campuri sendal ngene. Oleh ngunyah ngasih bongkong ngene. Yuk. Lho. Timbange karo keyboard. Lah kepiye to nek Mbak Geter iki karang saking trampile. Oh, lah ya mentes saya. Trampil tenan nek Mbak Geter iki aku. Apik dicet. Terampil. Apik. Apik dicet. Alah nesu. Nesu. Saya tua kene saya nesunan. Heeh. Cepetan, ya. Anu Mbah kacamatane pun ganti dereng, Mbah. Aja tingale. Wis rokok tukoke kan. Oh, lah nggih pun nek pun Wojo. Ojo. kualat lho kok, Mbak, tenan. Ampun Senut ngono kuwi kok. Wis suwe banget aja dieling-eling aku nek kelingan kowe.
Terus kualat iki terus lara untu aku saestu ora ngapusi aku. Bar mune tambah untu kok tubles. Ora langsung lara aku kae lecet dina kae langsung kene iki wah. Jenenge kualat kok ya. Lah iya aku lah ya wis lang. Aja ngono kuwi karo wong tuwa ki. Aja ora apik ngono. Wis rong iki mau kile manggung nggih. Lah neh apa Oh wis. Ya. Heeh, wis lak arep dibelah. Jajare. Aja dibelah. Ora. Aja dibelah. Ora dibelah. Bedes. Ketularan wae. Ah iya. Yuk, geser. Jebul Mbah Wanda ki iso saru to. Iso saru jebul. Apa hubungane? Sing nyaron karo usul ora kae. Ya wis nek ora. Ora guyu kok malah guyu ki. Sabar Mbah, sabar. Sabar Mbah, sabar. Sabar. Sabar Mbah. Ampun kesusu Mbah. Oh, toh. Seneng aku jane iki. Seneng jam iki. Pripun, Mbah? Ora. Sapa iki bagi terus? Wah, Bu Wahyu. Ayo Bu Watu. Oh. Kok iso iki? Iso wae, apa iso? Ih, apa? Yuk. Rada kademen iki. Piye, pripun? Rada kademen sithik iki. Ora. Ora to? Ya wis. Ora ya wis. Ora masalah kok aku kok. Ora apa-apa. Ora kademen. Ora apa-apa. Ora masalah aku kok. Kademen ora masalah. Ora ning kurang angin. Kurang angin. Hadi saiki. Dikompo. Sampun ya Mas Jelang. Pripun? Nggih, sampun. Iki bintangnya warga laras. Yo. Rasti. Ayo Kur, kok Kur. Padake pitik aku. Ya maaf, nek ketrucut kok. Lho, lak mrene Kur tenan to. Wah, edan iki. Lagune Pak Geterno. Tenan iki. Iku tutute bar ngelek keyboard. Ngelek apa? Keyboard. Keyboard. Heeh. Ngerti keyboard ora? Ngerti. Heeh. Ngelek pring ngono sisane. Ora. Tralis wae. Malah teralis. Pring sing dawa. Pring apa sing dawa? Apa? Pringmu. Gonamu. Tahu weruh ye?
Biyen tahu, wis tahu tak dusi. Kan biyen. Saiki ra gelem ya nek tak dusi. Ra Boleh tak. ra berevolusi. Wah, gak aku kok ngono kok ra apa-apa gombane ra omongan. Heeh. Sampun. Sampun. Nggih pun. Ane lagi pisane. Pindho ya wis ra kuat, Mas. Wis tuwek. Bisa. Mosok to? Piye iki? Ya wis kok nek wis ki wis kok. Ya wis. Nggih. Diteruskan, Dek Lintang. Nggih, Mas. Nggih. Monggo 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 Hati mangga aku yo. Nggih, ngono ki to. monggo monggo Nggih. monggo midhangan
Ki dong apa ta iki jane iki? Aku ki melu nyenggak kok digegoyu ta. Apik ta mukaku? Andiani kok. Apik ta tukunen. Pakan nono hatta pakan nono Kok anteng kabeh to, Napa Cuk? to, Mas? Mboten apa-apa. Kae lho, nak. Seneng nyenengake. Terima
Sampun, Mas Sampun. Gading. Inggih sampun. Nggih. Samrika minangkani pamundhatan ingkang salajengipun. Inggih menika mongki lagune terserah Mas. Yang penting Mas Gading saged. Oh nggih. Balonku ada 5. Nah, anu sik iki sing slendro lah. Duet nggih, Mbak nggih. Saya. Dik. Nggih. Nggih. Oh iya. Duet nggih, Boleh. Dik nggih. Wah, Boleh. jan. Dek. Slewah menawa wah slewah. Mosok ngano, Mas? Napa? Singkong keju. Napa? Iya. Hah? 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 Lah jere mau lagune kuwi. Apa? Singkong keju. Apa kuwi? Apa? Sampruk malane. Kuwi lagu sing kepiye ta modele? Oh ya neng tawang to. Ya ning tawang kuwi Ya. pelok ya. Apa jenenge pelok? Pelok ki isi pelem e. Sing slendro-slendro sik niki minangkani Mas Adi mau lho. Ya. Apa Mas lagunya Mas Gading? Napa nggih? Sing apal ki Napa? Kadung tresno oh, pelok tapi niku. slendro. Oh bisa selendro. Oh, slendro Pelok itu. bisa selendro. Bisa dua-duanya. Slepok juga bisa. Bisa semuanya. Dibawani mboten? Nyemanggaken mawon. Bawanya napa? Pangkurinasa mboten apa-apa. Slendro ah. Aku ki sing rada momoti kengko mikir yen ning tawang iki aku ora pati apal, sih. Mas Gading bawanya Mas Gading. Kula bawa. Ya. Kula gading. Sinas bawa. Iya to jane. Oke, siap. Oke. Siap nek aku. Mas Gading bawa. Bawa. Nggih. Rino wengi. Nganggo suara Bagong lah ora masalah ya. Dadi ati tanpa dahar tanpa nendra Bagong iso nyengkok ora jane? mbok iki Bagong iso nyengkok ra gong ra sik mataku gatel lho kayungyon marang slerane tansah kumawang ing netra jero ati kadung tresna tan liya amung sliramu satemah lara ngono kuwi Kang. Mah suara khas kok iki kok. Bagus suaranya Mas. Wah, sudah. Sing dialam aku kok sing ao-ao sing ngaron. Bagus suaranya Mas. Oh. Kamu kok seru banget loh. Ra apa-apa, Kang. Penyemangat ya. Heeh, penyemangat. Ra apa-apa. Penyemangatku mburiku iki lho. Jan cinta kowe. Suka siapa iki? Dari siapa? Nggih kula. Oh, oke siap baik. Lama tuas katon bejane yen mbok berangkat
Timbu patut nyoto jati komrati aduh bisa sareko wis bendo seneng ra masalah pacaane sarwa asli coba tengku tansah kuwur eman wis lumayan ambung limas para ningsih aduh tan lilope sasa rekmo monggo pacaane sarwa asli
batinku tansah eman lumayan ammo nikmat paraning yes ame to Sae. sae Sae, Jan. jan kepinuk tenan sae terus Kaya nggak Mas? selalu ya gotong royong nyambut gawe rekan jadi kene apal gong rak meng kuwi kok meng apal gotong royong nyambut gawe rekan iki mau ayo Nggih, pripun Mas Gading? terus enten apa ki mau Tasik wonten? iya ning Tawang ya Tawang. Nggih. terus karo apa meneh ya sik tak tilekane ya Nggih. ora iki mikir kok jeglak-jegluk dhewe to iki iki lho canulanmu iki lho setekluk-tekluk iki lho Masa kudu tak pegang nih Mas? lah aja Kan kene ngene. aja atuh apa ki mau oh ya ning Tawang ya iki sih ana ya ning Tawang ki mengko lah penutupan lah iki sak lagu porong lagu ngono Oh nggih, sinten? nggih to Nggih. sinten nggih sing Bu Wahyu kirane klasikan ki nyamleng tur wis nyamleng ngampleng jan jos nyes ayo nyes nyes Bu Wahyu Salam nggih. kula nyuwun apa ya kira-kira sing sip napa sing sip kaya to ular kambang apa ular keket apa ular jaran sandong iya ular kambang nggih Bu nggih nggih sip kan nek ular kambang iki ayo Bu Bu sapa ora ngerti wong tekon aku rujak apa aku ora ngerti
Ya. Basane suwe hangunduh Jangan nyamlang tenan, penuk tenan kong, penuk genah penake lho. Ngres muni klasik ngono, sip tenan. Jos tenan. Oke ngopo ya Don ya kowe. Sak lagu meneh. Terus lagi penutup. Berarti saya arep nembang pisan meneh, pindho meneh. Heeh. Saiki gentenan sapa ya? Mbak sapa ya kira-kira ya? Bu Mbak. Sik aku ya bingung. Mbak Orisa. Ada merem kok. Terpantau iki. Wis ra iso rasan-rasan meneh nek wis do ngantuk ngene iki wis. Berarti bahan rasan-rasane entek nek wis do ngantuk kuwi. Heeh. Urung ta? Rasan-rasane keturun. Lagi mikir sing arep dirasani. Oh, ngono. Lagi mikir sing arep dirasani. Sopo ngono? Ku tok semene iku wis tau dirasani kabeh kok. Iso to? Contone sapa? Ora. Ketoke semene iki wis dirasani kabeh. Nggo cegah lek. Nggo cegah lek. Mbak Orisa. Dalem. Rengu nggih, Mbak? Oh, rengu. Heeh. Wen rengu aku. Nggih, Mbak nggih. Nggih. Nggih, sip. Waduh. Ki aku nek di nganuke rengu iso Ngopo? ora ngopo-ngopo jane. Turu. Ora. Tak kira ana rengu terus ngantuk terus turu. Kok kepenak tenan. Sedawa kuwi saya mejang barang Mbak aku, Mbak. Yuk, langsung yuk. Oke, yuk langsung aja. Yuk. Cara
Matur sembah nuwun nggih Mbak Risa. Sami-sami. Jan rengu iki kareng nek rengu kepenak tenan ya. Heeh. Rengu apa tengu, Gong? Rengu wae. Trauma ro tengu aku bisa. Oke, sekarang waktunya Yaneng Tawang ngono lintang. Mau diganti ngono Yaneng Tawang ngono gading ngono ora to? Ora. Baru ya Mas itu. Malian. Lagunya? Heeh. Wah, baru. Ayo, ini aku sudah buka lirik. Ya. Jika di langit ada bintang. Ya ono nganune lho, ono apa jenenge? Terjemahane. Versi Indo. Heeh. Dados apane? Nggih, monggo. Nggih, monggo sing sinten sin? Langsung to niki? Langsung Nggih. ora nggo suwe kok. Dari Mas Gading dulu. Piye to? Nggih. Oh. Sekarang ya aku ki ora apal ya. Heeh, ora apal. Ngarepe trok ya Gong ya. Heeh. Ora apal yen ning Tawang ana lintang cahayu wis kuwi tok. Jane kuwi sing laki-laki, Mas. Heeh. Wis ora apa-apa lah.
kita ngaten niku. Nggih. Nggih, wis. So aku ora hafal tenan nek iki. Gak apa-apa Mas Gading. Lah nggih, engko tak hafalke tekan omah. Ya, berarti pertemuan selanjutnya ready apal ya? Mas? Ready aku. Oke. Santai wae. Pertemuan selanjutnya tanggal piro to? Tanggal 31. tanggal 31 Tanggal 1. sama tanggal 1 nggih. Iya. Jangan lupa di. Pokoknya wiji digarap ya Mas. Oh iya. Oke, biar Mbak Geter. Ngono aku sing aransemen baru kabeh. Iya po. Nggih Bang nggih. Iya. Iya. Tuh, seneng banget kan aku sambung gara-gara seneng banget kan. Mergane ra kok juk iki juk lakone rampung. Iki lagi 2:30 ya ning. Ayo apa-apa iki wis suwe banget lho iki. Sedengan. Apane? Waktune isih pas kuwi, Gong. 2:30 ki mengko